kula jenengan nek nglakoni poso disunahno siji takjilul fitri dhisike buka krungu adzan Allahu akbar alhamdulillah terus mek apa cukup kurma walah ning cengkong ora ning kurma Pak Yai mboten enten kurma ngombe barang-barang sing manis madu napa malih yo es teler yo senenganmu es teler es teh sing manis terus nek mboten enten toyo petak donga buka buka niku ora kudu sego sak piring buk maknani buka sego sak piring buka niku mlebokno barang sing batalke poso Allah akbar Allah akbar alhamdulillah Allahumma laka asmatu wa ala rizqika tut wis sagelas budal ning masjid jamaah mantuk lagi dahar sego niku hukume sunnah aja terus ngene Allahu akbar aku kuat tok wes kok aku buka bar terawih wae oh lho ya aja ngono sunnah niku napa ngaget-ngagetno buka sing nomor loro takhirus sahuri ngakhiraken sahur sahur niku sunnahe kapan? Mulai nisful lail. Wong jam 11 kok sahur. Pak, lah kok jam 11 kok dahar toh, Pak? Sahur Bu lho. Kuwi ngono ora sahur, kuwi mindo. Sahur niku kudu wis ngluwehi tengah malam, jam 12 bengi sahur. Jam setengah siji, jam siji, jam setengah loro, jam loro, setengah telu, jam telu. Sing paling utama sing luwe sunnah ngakhirno sahur 20 menit sebelum azan subuh. Teng mriki nggih usum tarhim. Imsak. Enten teng mriki. Ngoten niku pirang menit saurunge subuh Pak Wahid? 10 menit. Nek enten imsak, ngoten niku tasih angsal sahur napa mboten? Tasih, sing penting urung azan cuma kanggo ngati-ngati. Lah, sing apik 10 menit, 15 menit sebelum imsak niku luwih apik. Dahar semakin akhir sahure niku semakin sunnah. Sing cah nom-nom nek uklik ku lho. Masa jam siji kok tumprang-tumprang jam siji kok ngono apa jam siji kuwi. Kuwi nggugah ibu-ibu, Pak. Ya ibu-ibu ya ngono kuwi ya cek karepan to lele. Yo klik jam setengah telu rak ya sedengan. Masa setengah siji wis oprak nopo. Wes saged dipahami nggih. Siji nyepetno sak, nyepetno buka nomor loro ngakhirno sahur. Sing nomor telu sunah ninggalno omongan-omongan ala. Bu tulung. Nek wayah poso aja geleman ngrasani. Koko nganggur posone oleh lesu karo nelak tapi ora oleh ganjarane poso sebab ngrasani. Koko nek bar yoyo ngrasani neh yo ora yo wis kok. Kok tambah bar yoyo ngrasani neh yo ora oleh kok. Poso ngrasani leren koko bar yoyo yo leren sak terus e ngono kok tambah bar yoyo ngrasani neh.